Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. Ala alihi wa ashabihi wa sahbihi wa kulli man tabi'a ila hadi Muhammad jazzahu bin Ahmad. Wa ila rafi'a qabla al-syaitan wa ila hadrati jinn wa dhikrikum wa ahli wa ahlikum sya'ulillahi rahmul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Inna min akhtaril mudha'afati. Bismillahirrahmanirrahim. Inna min akhtaril mudha'afati. Sak temene iku luwih nguwatirake pira-pira perkara kang ngapesake. Sak temene iku luwih nguwatirake pira-pira perkara kang ngapesake. An-nasyi'ati kang tukul. An-nasyi'ati kang tukul atau berkembang fi nafsi tifli ing dalem awake bocah. Termasuk perbuatan yang bisa menumbuhkan sikap tidak baik di anak. Idza wa'ata ing dalem nalikane janji sapa sira. Sira ki wong tuwa maksude. Bu ing atiflah wa akhlaqta lan mulayani sira. Wong tuwa biasane ngono kuwi. Sering berjanji kepada anak tapi ora ditepati. Ya ora mboten. Wong tuwa kan kadang sawoten nggih. Ben anake menut ngono. Bilang saya sregep engko nak bijine 100 tak tukokke sepatu. Nah, besok nak munggah tak tukokke sepeda. Sok ngoten niku, tapi tutuke bijine 100 tenan. Nah, kudune kan jenengan sportif. Nak memang mau janji iki mau nak bijimu 100 tak tukokke sepatu. Ya kudune tukokke sepatu tenan. Engko nak munggah tak tukokke sepeda, ya tukokke sepeda. Tapi kadang orang tua hanya sering menjanji gen anak ini gelem berbuat, gelem nandani tanpa dibarengi dengan apa? Orang tua yang apa mau menepati janji. Mana sesuk jenengan nak dadi wong tuwa, nak memang janjeni apa karo anak kudu dieling-eling. Mergo anak ki nak dijanjeni ku dieling-eling tenan. Ditagih terusnya, nak urung ditepati urung diwenehke wis ditagih terus. Sekali wong tuwa janji ning anak, nah padha anak nyeteni lha pondo. Apa omong dua. Nah, cuma mergo karo wong tuwa ya ora wani ngelokke ngoten. Nah, biasanya tetap dititeni. Tor akhir nak ngoten kalau dadekne bocah padha karo walah berarti bapak ibu tukang ngapusi. Padha karo memberi pelajaran yang tidak baik. Nah, memang jenengan ora ana bondo sing gawe janjeni anak ya aja dijanjeni babakan bondo. Ya, ditungake sing apik, dikasih jempol, dialem. Iku anak juga wis seneng kok. Gawe seneng ya anak ora kudu dengan harta benda. Tapi ajene jempol, dikasih kata-kata yang memotivasi, iku mawon bocah wis seneng. Jadi dieling-eling, aja kleno janjeni anak tapi disulayani. Idza wa'asta ing dalem nalikane janji sira
Ida wa'ata ing dalem nalikane janji sira bu ing atiflu fala buddha mongko ora kena ora ya wajib. Fala buddha mongko ora kena ora min antana jaza saking yen to nglestarekake sira. Lestarekake itu yo menjaga wa'daka ing janji ira. Maksudnya wis kabeh janji yo karo anak tok jane. Dengan siapapun dengan nek wis janji kudu dieling. Aja anggap janji kok koyo entut ya to bar metu wis lega. Ora peduli wong liya mampu karepe ora ya karepe. Nek dengan siapapun janji dieling. Apa meneh kok janji karo anak janjeni bocah cilik li anaka krana sak temene sira iku ida akhlaqta ing dalem nalikane nulayani sapa sira. Ketika kamu nulayani bahasa ini apa bahasa Indonesianya? Mengkhianati wa'daka ing janji ira. Alanta iku alanta mulang sapa sira bu ing atiflu al-kadhiba ing goro niki. Nah jenenge nulayani janji padha karo mulang anak goro amalian kang bangsa amal langsung memberi contoh langsung maksudnya ngoten. Darsun utawi pelajaran amalion kang bangsa amal fil kadhibi ing dalem goro iku la yungsa ora den laleni apa darsun iku la yungsa ora dilaleni apa darsun. Maksudnya perbuatan ini mau sekali dibelanjani mesti dieling-eling terus. Potlat kinta teman-teman mulang ana istilah talqin. Lakinta teman-teman mulang siro bu ing kadhib lagu maring tifal. Secara nggak langsung memberi pelajaran tentang kebohongan. Pa'an Abi Hurairah nulis saking Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satu utawi wong telu iku layu kalimu ora ngomong ora gelem ngomong cetake ngoten iku layu kalimu ora gelem ngomong hum ing salasah sapa Allah Gusti Allah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Ana wong telu sing Gusti Allah wegah. Iki sing wegah Gusti Allah wegah ngajak omong. Dene ora dijak omong kanca rasane ora penak. Ya ta? Ana kancamu do ngomong do ngobrol, jenengan dicuekin kuwi rasane ora enak. Apa meneh kok iki sing ora ngajak ngomong Gusti Allah. Wala yuzaki lan ora bersihake sapa Allah. Wala yuzaki lan orang bersihake sapa Allah him ing salasa ora dijak omong ora diresiki. Nah kala ngucap sapa Abu Muawiyah wala yang durulan orang ningali sapa Allah ilaihim maring salasa walahu lan iku kedue salasa adapun utawi seksa alimun kang nglarakake. Sapa kuwi ora dijak ngomong Gusti Allah tur entuk seksa sing amat pedhi. Syaikhon ya wong tuwa. Zanin kang zina, siji wong tuwa sing zina. Dadi zina wis wong tuwa katean maksiat. Wong tuwa iki wis wayahe kudu tobat. Malah wong tuwa malah gek kendel maksiat. Cara kendele kae kendele maksiate utawa napa nakale telat. Ana putar cilik cilik nakal malah saya gampang danda. Nah nih nakal-nakal ki yo bocah petingkang ngono yo biasane SD, TK, masih nakal. SMP wis norak. Nah SMA umur SMA wis
mulai ngono kae golek peting sing golek neko kok mulai kuliah terus mulai rodok mari tutuke tuwa kudu dalan ora ono sak kadang maaf bukan mungkin nggak setuju termasuk abah kenapa orang senang prinsipnya saya secara pribadi kalau abah orang senang mondoke anak masih usia anak sekarang ada loh pondok anak ya oke ya wes pokoknya standar mondoke anak ya nak wes lulus MI wes pas mergo itu sudah memasuki usia remaja mergo nopo bocah usia umur 6 tahun sampai 12 tahun itu golden age masa emas ya masa pertumbuhan kadang masa pertumbuhan itu ya nganggo nakal gitu nakal itu dari tambahi akal nak bocah cilik wis ning pondok gelem ra gelem kok di apa di apa niku dididik dengan cara militer ya kan jenenge ning pondok kan militer to kudu jamaah jamaah yang ini ngaji yang ini mandi yang ini sekolah yang ini istirahat nah kok nak cilik bayang to cilik ning pondok mengenai tulis terprogram semacam itu sehingga kadang masa anak-anaknya niku napa terpenjara sejak tahu cek dolanan ora iso dolanan akhirnya kok kadang belinge telat kenal istilah beli telat nggih beli telat ku jatahe wis mulai anteng malah beli metu saka pondok alia iki masuki kuliah iki belinge cah kuliah wis ora kaya belinge cah SD jebule kuliah berlebihan SD ku terpungkung akhirnya ketika alia malah belinge kaya belinge cah SD itu sing bahaya beling telat yang ngoten niku kang tawaten itu selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Siji napa wong tuwa sing zina. Dalam arti yo sing nglakoni maksiat. Usuk ning kono ning akhirat ora dijak ngomong Gusti Allah. Wa malikun lan raja. Kadzabun kang akeh gorohi. Nah niki tukang ngapusi. Nah, pokoknya kok pemimpin. Nah, pemimpin di sini dia dalam arti umum. Pemimpin rumah tangga ya wong tua. Gitu kok pemimpin masyarakat bisa uga itu kok akeh gorohe tukang ngapusi rakyat. Ya sesuk ning kono dihukum Gusti Allah. Wa ahilun lan wong kang fakir. Wa ahilun lan wong kang fakir. Mustakbirun kang sombong. Aneh to niki, fakir kok sombong. Lumrahe sing pantese sombong wong sing sugih. Tapi kadang saiki wong sing sugih iki anteng-anteng, slow, gitu low, tapi kadang wong sing kere, wong sing ora duwe malah gayane ngluwihi wong sing sugih. Sing sugih ora kenal skincare kok. Ada sing wong biasa-biasa wis duwite entek gawe tuku skincare. Wong sugih tukangane biasa, pakaiane biasa, tapi wong sing biasa malah pakaiane larang. Iku termasuk orang rumangsani fakire, orang rumangsani ora duweni. Kalau jenengan kudu iso ngukur, aku iki diarani wong sugih apa wong fakir. Nek rumangsane wong fakir gitu akeh ditulung ya ora usah gaya fakir kok gaya niku termasuk napa orang yang akan orang dijak omong Gusti Allah kudu dihindari nek wis tuwa ya kudu tobat aja tukang garok terus yang ketiga apa nek rumangsa dadi wong fakir ya aja sombong sahihul Muslim wa an Abdillah lan saking Abdillah olah ngucap sapa Abdillah olah dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum natepano sira bisidqi kelawan temen utawa jujur ngono lho awakmu duwe sifat jujur fa inna sidqa karena setuhune jujur
Jujur ini kunci dalam segala kehidupan, ya jujur. Kunci hubungan keluarga, kebujuan itu so bahagia ya nak jujur. Wong tua be anak hubungannya apik, nak anak ya jujur karo wong tua. Guru karo murid, nah itu nak iso hubungannya iso apik, nak jujur antara murid karo guru. Jadi makanya perintahnya kon netepi jujur. Dinas yahdi iku yahdi nuduhake apa asyikku ilal birri maring kebagusan. Mergo nak jujur kuwi arahe mesti apik. Mergone nak goro kok sekali goro kan terus goro terus. Tapi nak jenengan sekali jujur, ya jujur terus. Wong yen ora ngapusi niku ngapusi wedi, dredeg, ya to? Wedi nako. Nah, makanya kayak wong ngapusi apa ora itu bisa terlihat dari nopo gaya bicara, dari perubahan wajah. Ini wong jujur wong ngapusi itu sebetulnya bisa dilihat. Apalagi kalau orang psikolog itu ngerti, bisa membaca ini jujur apa ora, ini ngapusi apa ora, itu dari perubahan wajah aja juga bisa ditebak. Wa innal birra lan setuhune kebagusan. Wa innal birra lan sak temene utawa setuhune kebagusan iku yahdi nuduhake apa bir ilal jannati maring swarga. Yo hubungane swarga. Wong nak jujur mesti nang panggonane swarga. Wa mayazalulan ora lebar-lebar sapa ar-rajulu wong lanang. Wa mayazalulan ora lebar-lebar sapa ar-rajulu wong lanang. Iku yasduku jujur sapa rajul. Wa yataharrolan nemen-nemeni sapa rajul. Wa yataharrolan nemen-nemeni sapa rajul asidqa ing jujur. Hatta yuktabasi goten tulis sapa rajul indawahi ing dalem sandinge Allah siddi kon ing wong kang jujur. Jenengan rene jujur entuk stempel kaya-kaya iku ketok ana ngeraini jenengan ana stempele jujur, wong sing ahli jujur. Wa iyyakum lan wedya sira, wa iyyakum lan wedya sira wal kadiba ing goro. Tapi sewalike wedya nek lakoni goro, fa innal kadiba krana setuhune goro iku yahdi nuduhake apa kadhib. Iku yahdi nuduhake apa kadhib ilal fujuri maring lacut. Ilal fujuri maring lacut. Goroh itu biasanya jadi maksiat. Jadi omongnya tadi sekali goroh itu ketagihan. Goroh itu selalu mencari alasan untuk memberi alasan. Pola telat, yo jujur wae, kawanan tangine pun malah penak. Ya toh, biasanya alasannya apa? Kebenan, kebocoran. Padahal ya aslinya yo kawanan tapi alasannya bocor. Ya guru iso nebak, raine ketok riyip-riyip kok ngomong kebocoran. Langsung ngomong keturun kula Bu, keturun kula Pak. Kok dikira iki guru ora ngerti. Ngomongane ketok ngelo wong raine ketok ora awak ajus be ora iki ketara. Wong ajus ketok seger, lha wong ketok iki ora ajus berarti ora mergo bocor, nggih to? Golek alasan. Alasan iki kaya sing rada mahal sithik ngono lho. Alasan kok mesti ketelat apa kebanan ketok nang ngapusi kuwi wae. Wa inna fujura lan sak temene lacut. Wa inna fujura lan sak temene lacut iku yahdi nuduhake apa fujur ilan nari maring neraka. Nah jujur ki jurusane swarga, nak ngapusi jurusane neraka. Wa mayazalu lan ora lebar-lebar sapa ar-rajulu wong lanang iku yakti goro sapa rajul. Wong kok sing goro wae
wa yataharrolan nemen-nemeni sapa rajul wa yataharrolan nemen-nemeni sapa rajul al-kadiba ing goro hatta yuktaba sehingga den tulis sapa rajul hatta yuktaba sehingga den tulis sapa rajul ing dawahi ing dalem sandinge Allah kadzaban ing tukang goro. Kulino goro akhirnya distempel karo Gusti Allah kadzaban tukang goro. Nek kulino jujur ya siddiqon. Kulino ngapusi kadzaban Sahih Muslim. Wal kadzibu utawi goro iku khiyanatun cidro utawi khianat. Wal kadzibu utawi goro iku khiyanatun cidro. Fa'an Abdurrahmani tulisan yang Abdurrahman ibni Jubair ibni Nufail anak abahu sak temene bapake Abdurrahman iku hadasan ritani sapa abah guru ing Abdurrahman diceritani bapake ritane ngene ana Sufyan bin Usaidin sak temene Sufyan bin Usaid Al-Hadramiyah iku hadasa ceritani sapa Sufyan guru ing abah annahu setuhune Sufyan iku sami agrungu sapa Sufyan an-nabiyya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam ya guru hale dawuh sapa Nabi kaburat guwedhe apane khianate antu hadisa ing yen to critoake sapa sira ako ka ing sedulur ira hadisan ing crita termasuk pengkhianat yang berat itu adalah membuka aib utawa cerita ke sedulure dhewe. Yen jenengan eling-eling elek kaya apa sedulurmu aja mbok critakake. Dulurmu mbok kamu mbok mbakyumu mbok adimu nak ana eleke mbek awakmu utawa duwe watek sing elek karo dene lambene meneng disimpen ya, aja dicritakake. Mergane napa dulur itu tunggal getah tunggal daging. Berarti ceritake eleke dulur padha karo ceritake eleke dhewe. Nek dulurku elek berarti jenengan melu entuk eleke. Kok meneng ben wong liya ora ngerti. Ya dene kok dulurku sing ceritake elek awakmu, iku kan ora awakmu sing cerita. Nah awakmu ora nglakoni elek dicerita elek jenenge difitnah. Nah jenengan difitnah kuwi malah jenengan untung. Ya toh? Mergo napa apike kono keke awakmu meneng ngerti-ngerti entuk kiriman dan jaran. Jadi pesan ini katanya kita termasuk pengkhianat terbesar adalah menceritakan kejelekan saudara. Ini pesan nih, ketan kok kaya apa sering pesan kan iku dulur iku paket jadi saking Gusti Allah. Kalau tidak sami ora iso jalus dulur sing iki sing ngene mboten saged. Ya wis pokoke jenengan ngerti ya wis mbakyuku kuwi, kakku kuwi, adikku kuwi. Ya kudu diterima wong iki pakete Gusti Allah. Mbok jengkelke, mbok nyenengke ya tetep ditampa kanthi sae. Iki ora kena. Khianat wis elek apa meneh kok sing mbok khianati sedulurmu dhewe. Buwa kang utawi akhoka laka maring ira iku musok dikon wong kang benerake apa meneh nek dulurmu kuwi mau nggih awakmu kuwi mau wong sing tukang benerke awakmu ya intine ya kuwi mau wis pokoke karo sedulur aja crita eleke umpama kono kok crita elekmu wis meneng ora usah dibales elek wa anta utawi sira lalu maring akhoka
Niku wa anta utawi sira lagu maring ahoka iku kadibun wong kang goroh. Wa an Abdillah bin Amir lan saking Abdillah bin Amir anahu setuhune Abdillah iku kala ngucap sapa Abdillah Da'at nimbali nyeluki ni ingsun sapa ummi ibu ingsun. Ya Abdillah diceluki ibuke yauman ing dalem suwiji dina wa Rasulullah utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idun wong kang lungguh. Aku diceluki umi pas Nabi ana ning omahku fi baitina ing dalem omah kita. Ibuke Abdurrahman diceluki ibuke man siku Abdurrahman kok Abdurrahman napa lagi Abdillah renenan iki lho diceluki mergo ning daleme pas ana Kanjeng Nabi. Faqalat nuli ngucap sapa ummi ha eling ta'ala premio sira ta'ala nang premiona ukti bakal awe ingsun ka ing sira nang tak wae nang tak paringi nang mriki faqala nuli ngucap laha maring ummi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku krungu ibuku diomongi Nabi, wa ma ing apa arati ngarepake sira ti mergo umi antuk ti ing yen to awe sira ing Abdillah. Bu jenengan arep nang apa? Abdillah kok kaya apa kok celuki kon rene. Kala ngucap sapa umi ukti awe ingsun ing Abdillah tamron ing kurma. Tak wae kurma Nabi. Faqala nuli dawuh laha maring ummi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ama eling-eling innaki setuhune sira wadon. Mergo ummi makanya innaki iku laulan tukti lamun ora aweh saka sira ing Abdillah syai'an ing suwiji-wiji. Bu jenengan ki ora nggawa apa-apa kok iso muni arep nyeluki anak arep dikeki kurma. Maksudnya kon nyedak mergo ana nabi, mbok yo rasa muni rene nang tak wae, mbok yo nang mriki ini pas ana Kanjeng Nabi. Jane kan ngono to, nek dibali ora nang rene tak wehi. Lah Nabi kan weruh wong ora nggawa apa-apa kok tak wae jenengan arep paringi apa? Arep paringi kurma. Nabi langsung dawuh, "Ketok jenengan ora nggawa apa-apa kok arep menehi kurma. Nak jenengan ngapusi kutibat moko dicatet aleki ing atase sira apa kitbatun goro." Jenengan nak ora sida ngeki kurma, jenengan goro karo anak. Iki Nabi ora seneng. Ya nek memang ora arep mehi ya ora usah dikandhake arep diwenehi. Fa idza lahadu nuli ing dalem nalikane ningali sapa al-abu bapak anna ibnahu ing sak temene anak lanange iku yakibu goro sapa ibnu yajibu mongko wajib apa ayu taba'a ing yento ngetut bureni sapa al-amro ing perintah. Nah, maksudnya kudu lek dicegah pak utawa wae dhewe wong dadi wong kok karo anake ngapusi yo lek sengeni walayata sahala lan orang gegampang sapa
ahyanan ing dalem pira-pira mangsa gen ora kulino maksude ngoten sesuk-sesuk gen ora kulino al abu utawi bapak iku yusinu bagusake sapa ab al-ghanna ing penyono waya kasahala lan gampang sapa ab fakot hadoro monggo teman-teman hadir sapa ab lin baiti maring omah wa huwa utawi ab iku musibun wong kang payah. Kalau anaknya salah ngapusi kok ditokke iki berarti yo payah. Cara wong tuwa ora teges karo anak, ora wani ngandani anak. Wasami ala krungu sapa ab ibnahu ing anak lanange ab yarwi halin critakake sapa ibnahu. Apa meneh Pak krungu anake cerita kisotan ing cerita ing kisah bahasa Indonesia itu sekarang kisotan ing kisah cerita kadibatan kang goroh. Nah krungu anake critake nah jenenge anak yo salah tapi nak cerita karo wong tuwa sing disalahke kan sane gelut nang sekolahan gelut karo kancane. Tapi nak kondo wong tuane nak wadul yo sing salah awake kok kancane. Karena wong tuwa kok ngerti anake salah, ana biyen kuwi nak ana nglakoni salah ku cerita karo wong tuwa ora wani. Biasane malah ditambahi. Ana anak dia biasa bocah sekolah murid disengeni selentik, dipeyot gampange sengeni disetrap. Ngerti istilah disetrap ya? Disetrap karo guru biasa. Kaya ngono nak wong biyen kaya ngono ya sengene guru biasa. Tapi ora tahu wadul wong tuwa. Mergo nak wadul wong tuwa biasane malah ditambahi. Monggo anane kowe disengeni guru berarti kowe salah. Ora mungkin guru nyengeni kok tanpa ada sebab. Nah saiki kan ora. Apapun yang terjadi wong tuwa ku selalu membela anak. Ya mertune niku akhirnya wong anak selalu mencari alasan yang menyalahkan orang lain. Nganti guru wae gawe salah. Dengar berita yang terbaru kan yo. Sekolah merokok ning jero kelas. Saat sekolah merokok ning jero kelas. Disengeni karo kepala sekolah. Malah kepala sekolah yang diwadulke ning polisi. Kepala sekolah ditegur. Anaknya kepala sekolah sampai wis jewer, sampai wis ngetak apa jambak berarti wis terjadi pingpiran. Pertama biasanya ditegur nganggo napa? Lesan. Ditegur karo peraturan. Ngerokok terus akhirnya kepala sekolah jengkel dijewer, ditampar. Wong tuwane ora terima lapor kening polisi. Lah kalau ngene kok arep dadi anak apik saka endi? Wong anak salah kok malah dibela. Ya akhirnya tekan sesuk iki ana masalah apa? Selalu anak mencari pembenaran. Selalu orang lain yang disalahkan. Ya sampai payah guru sing mulang sing nindalke kok malah sing disalahke. Nah, riyen mulane ora wani. Termasuk didikannya abah itu anak wadul wani wadul malah tambahi satak sisan malahan. Ya akhirnya jadi anak yang tanggung jawab. Umpama ning jowo gelut calanan gelut biasa. Tapi ora usah wadul wong tuwa. Gelut ya selesaikan sendiri. Nah, makanya pernah itu Mas Bari gelut orang karo wong liya karo om gak kirim. Ngono ana Pak Haji Mahmud. Mandi sirahe iki dikepruk nganggo paku. Bocor saestu iki. Ya ta cilik. Tengge musala riyen nang mriki niki, yo tempat wudu niku. Sirah bocor ta cilik wedi malah dilapake niku dikumbah ning keran. Saestu bocor niku dijahit nganti 12 akhire. Niku ditakoni kali wah kula ya sing geger
Ya jenengan weruh anak sirahe, nah napa niku dikumbah nganggo banyu, akhirnya kan banyune abang kabeh ketok kadet ngomah kula cuwandak. Nah takoni karo abang kenapa nak namune napa ketatap setam padahal wis cetha ngoten iki. Ya abang sudah bisa memastikan nak kuwi ora mergo kena setam mesti gelut, ora disengane ora apa wis pokoke nyetak motor anak bawa ning klinik. Nah nek ning klinik kan mesti tambah ban rampung. Iku padahal cetha kaya ngono ora ngaku nabar gelut, ora ngaku bar gelut ngomongnya napa ketatap setam. Ngomongnya napa ngerti gelut ngomong gelut ya malah di napa kenteli dhewe. Jadi selain kenteli ya jotosi tambah jotosi. Ya nanti niku lho, ya kare niku kali adine. Ale kok jaite niku. Nanti anyar-anyare tumbaske motor apa sing gedhe ya jenenge? Nah. CBR apa? Nah, anyar-anyare motor niku. Nah, iki kan janji tak tumbaske motor anyar ya nek wis lulus aliyah. Tumbaske motor anyar mekane duwe motor niku gawe. Nah, lewat Sumawono ing Bandungan napa-napa. Jegur jurang, cetha kejegur jurang. Ora wani ngomong napa bar tiba kejegur jurang. Wong iki mlegewo lek ikan anak ngopo kanthi pirang-pirang dina ora tau metu kok kamar. Yo iso metu kamar wong dalem kabeh. Turu wae, njalem kabeh. Ono wae ora wani ngomong kok nak berarti iku ngerti-ngerti itu loh ini kali abang untuk cerita itu sudah berbulan-bulan. Jadi nonton itu gelapnya sekolah ada canong berarti bangane belingnya telat gitu timbangun di bojo dia anak kayak beling ya yo mi ceritake nggak podo yang aliyah yang pondok mereka dia gelap ya sami gelap nanti jotos-jotosan meringine meluwek nah biasanya meluwek. Ya nak sanjang priye, nak sanjang ya kebaru nopo lawan, kebaru lawan. Terus ngoten niku, akhirnya memang anak orang gampang wadul karo wong tuwa. Mergo abah sudah memberi rambu-rambu, wani wadul karo wong tuwa, ora malah tak bilo, malah tak tambahi. Nah sesuk anak jenenge duwe anak aja dimas digawe emas. Malah akhirnya anak ora iso tanggung jawab, selalu mencari alasan. Bismillahirrahmanirrahim dinan. Waya roku lan ninggal sapa abu ning ibnun. Ono anake ngapusi cerita sing ora bener kok malah ditokil. Lakin tetapine hina mayang nilu ing dalem semangsane nggawa sapa al abu bapak ibnahu ing anake ala syuki ing atase jujur. Kudune iki dikandani, aja nang ngapusi. Ora kaya ngomong kuwi, ya wis piye carane kudu disengeni. Waya abulan ayahane sapa ditahkiki kelawan nyatakake. Wa tad kiki lan benerake. Wa nasihati lan nasihati. Kandhani wal mutabiati lan nyontoni. Lan nuntun utawa nyontoni wal mutabiati lan nuntun la'allahu menawa badahina yaktifu ing dalam sakwise mangsane ngundur sapa simaron ing buah napa niku yani atan kang matang. Intine anak kuwi tetap, makanya ada istilah apa? Sekolah pertama adalah keluarga. Wallahu a'lam bishawab.